Bismillahirrahmanirrahim. At-Tadkhiyah baik bab nerangno tadkhiyah kewan kurban. Syariat dan syariat nopo tadkhiyah fisanat tisaniyah ing dalam tahun kedua enten lan. Fa fisana tisaniyah kana ana apa awal adha iku kawitane salat adha. Sahih kang seniku ing awal adha sapa muslimin. Para jam ya sapa kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam ilmu musalla maring kon salat. Fasalla mongko salat sapa Nabi tumafa to mongko nek khutbah sapa Nabi. Tumafa mongko nek korban sapa Nabi bikap saini kan wedhus loro amlahaini kang manis karone, kang apik karone apronaini kang sumu karone. Tak napa sumu bahasa Indonesia bertanduk karone apronaini kang bertanduk karone. Pasama mongko nyebut asma, pasama mongko maca bismillah sapa Nabi wa kabbara lan takbir sapa Nabi. Wa wadu alan ngletakno sapa Nabi rijlahu ing sikile Nabi, sukune Nabi diletakno ala sifahih. Nabi meletakkan kakinya ing atase lembaran ya wetenge utawa gegere pokoke lembaran-lembarane wedhus loro iku mau. Jadi kepalane dipegang tangan sing awake napa ndek diinjak ben boten gerak. Waqala lan dawuh sapa Nabi Allahumma Allah minka utawi korban niki sanging jenengan. Allahumma Allah minka utawi korban niki sanging panjenengan walakalan demi panjenengan. Fal awalu mongko utawi wedhus sing pertama al-kapsul awal. Fal awalu mongko utawi wedhus sing pertama yudha iku ndadekno korban sapa Nabi fihi bil kapsul awal ngurgakno an-nafsi saking awak dhewe Nabi. Wa ailatihi lan saking keluarga-keluargane Nabi al-karimati kang terhormat. Wa tsani utai al-kapsusani ku an umatihi murbakno saking umatnya. Terus masyhur hubungane Nabi sing korban kedua Nabi ngendikan ini korbannya umat-umatku yang enggak mampu napa korban. Waqta dalan manut bihi bin nabi sapa man wong. Waqta dalan manut bihi bin nabi sapa man wong lakukan keman kudratun te kemampuan lan muslimina saking pira-pira Islam. Wabagiat lan ijek opo ikilah wabagiat sunatan wabagiat lan jadi tetap opo ikilah hadi tadkhiyah wabagiat hadi tadkhiyah sunatan hale jadi sunat jadi tradisi lahum kedua hadi ummah ila yaumina maring dinane kita hadi iki wabagiat lan tetap opo tadkhiyah sunatan hale jadi sunat jadi tradisi lahum kedua hadi ummah ila yaumina maring dinane kita hadi iki. Tiskaron krono ngiling lima maring perkara. Tiskaron krono ngiling lima maring perkara. An'ama kaum paring nikmat sapa Allah bihi lan ma ala Ibrahim mengatasi Nabi Ibrahim alaihi salam. Rupane apa yang dilakukan Ibrahim min fida ibnihi saking tebusan anak Nabi Ibrahim. Wa tasyabbuhan lan krono gawe mirip-mirip. Wa tasyabbuhan lan krono gawe mirip-mirip, gawe keserupaan. Bila hujjaji kan berokong haji fi hadayahu ing dalam hadiah-hadiah yang haji bimina alaihina watasfikon lan kronom berantakno membuat bronto rindu sing banget loh jenis tasfik rindu sing banget itu jenis tasfik lidzalikal jam'il kabir maring mengkono-mengkono perkumpulan sing gede wali fakti maka talan krono kabuka Mekah aladikang karena kang ono apa fatu Mekah wisababan itu jadi sebab likul li khairin maring saben-saben kaapian ala umat ing atas. Summa inna takribal kurbani mongko nuli sak temene gawe peparet kurban. Summa inna takribal kurbani mongko nuli sak temene gawe paret anane kurban. Tradisi penyembelihan lillahi krana gawe peparet Allah taala iku kana ana apa takribul kurban ana iku bijamil umami ing dalem umat keblana kang sedurunge. Terus kaidah kulawi semua perintah Quran pasti ma'ruf. Jadi ketika Allah ngendikan kurban, zaman itu orang nggak tahu makna kurban nyembelih hewan hidup, nyembelih hewan hidup. Kayak yang dilakukan Nabi Ismail, dilakukan Qabil ini kan pun kurban. Jadi generasi pertama setelah Adam, pun ada kurban. Fatukub binamin ahadima, walamin atau peralihan. Summa inna takribal kurbani mongko nuli sak temene marekno gawe peparet lillah iku kana ana apa takribul kurban ana iku bijamil umam ing kabehane pira-pira umat keblana kang bumi kita. Qala ta'ala likulli ummatin ja'alna mansakan sing lunasiku. Likulli ummatin tetep saben-saben umat ja'alna gawe ingsun gawe ketentuan mansakan ing
carane gawe nusuk, carane gawe ibadah. Setiap umat itu tak gawe dekevia dewe cara mendekatkan diri kepada Allah. Kang utawi al umat ikut nasiku gawe peparek mansak. Semua umat pasti ada tradisi tertentu sehingga deno para pengira. Pola-polanya ya sama, diantaranya kotak itu tergantung. Wa inamal ladhi amsinu te perkara syi'a kan desarena pola di sana. Iku nasikatun, iku ibadah maksusatun kang khusus. Nusuk itu maknanya ibadah, cuma mustakmal sing terkait hati. Tapi ada maknanya nusuk itu ibadah, cuma umumnya mustakmal itu bab hati. Tapi dia mesti buatan umumnya. Wa innamal ladzi syuri'a iku nasikatun ibadah maksusatun kang khusus di ayamin akhri ing dalam dina nafar as-salasati kang telu di ainiha kelawan kahanane ayam salasah. Az-zakat al-maliyah syuri'at kisanati saniyah idhar qabla fardhi Ramadan wa ma jazama bi milasir ya fala alam wa tauqatul amal syuri'at dan syarat apa zakat maliyah kisanati ing dalam tahun asaniyati kang kedua idhar kan mana zakat itu disyariatkan tahun kedua bahkan qabla fardhi Ramadan sedurunge difardhonane Ramadan. Lawama utai perkara jazama atau wama utai pendapat jazama kang mastekno bihi kama sopo ibnul akhir min annaha min anna wujub zakat itu fitasi'ah ing dalam tahun ke-9 iku fala Allah muradahu menawa te sing dikersano ibnul akhir iku baksul umali iku ngirimno pira-pira pegawe zakat likop dia krana nampa zakat lafawati baksul umal iku ala di perkara ta'akhara kang mundur apa ladi ila tasi'ati maring tahun ke-9 hatta dana sehingga beragama sapa nasu manusa hatta dana sehingga beragama sapa nasu manusa fil Islam iklan Islam wa wadu'at lan ngletakno apa al harbu peperangan auzaruha ing pakaian-pakaiane harb atau beban-bebane harb sami ya mesti pakaiane perang manane berat perang ya yang atribut sing terkait perang wa wadu'at lan ngletakno apa al harbu peperangan ngletakno auzaruha ing beban-bebane harb ba'dal fathi sawise fathil Islam fathil Mekah. Wadali kau temu kono kabeh iku li anna hadil waqi'ah madzuratun disebut di hati si Imam bin Salafain dan Nasai dikali dengan pengucapan Imam Allahu amaroka Allahu ana tau te Allahu amaro merintah sapa wa kang sira antak kudan pengalap sira hadis sedekah ta ila sedekah min akhniya ina sangking wong sing sugih-sugih kita Fatak lesi maha mongko bagi siroha ing hadis sodako ala fukoro ina ada pikir-pikir kita. Lawa kudubum dimam utai tekani dimam teng Madinah iku kana ana apa dimam iku sanata sana ana apa kudum ana iku sanata khamsin tahun 5. Wa fi Ibnu Khuzaimah lan iku tetep ing dalam Sunan Ibnu Khuzaimah wan Nasa'i wa Ibnu Majah wal Hakim hadits Qais bin Sa'ad bin Ubadah utai ana dawuh amarona Rasulullah. Amaro merintah nang kita sapa Rasulullah bisa takotul fitri kelawan sedekah fitrah qabla an tunzala sedurunge diturunno apa zakatu kewajiban zakat. Allah Ta'ala khud min amwalihim sedekatan tuqihum wa tuzakkihim biha. Khud juga sira Muhammad min amwalihim sanging dunyane wong akeh. Kok juga sedekatan hale dadi sedekah hale dadi bukti bener iman, dadi bukti sedekah. Tutah hurihim kang iso nyucekno apa amwal hum ing para wong akeh wa tuzakkih lan iso bersihno apa amwal hum ing wong akeh biakan inna zakata satune zakat ya zakatu alati perkara tamamat kang nyempurnakno apa lati rabtul wahdati ing ikatan persatuan al-islamiyati kang bangsa Islam rabtul wahdati ing talian persatuan al-islamiyati kang bangsa Islam li aktiha krana oleh nyayang zakat atau pamanane sayang krana dadi sosiale zakat atau pamanane sayang ala taqati ing atase kelas as-sufla kang isor minan nasi sayang manusa wa hum ti ataqatu wa al fuqara ura fakir aladikang hum kang te ladine wa al aghlabu iku sing luwih golek sing luwih akeh topane kelan di muasatihim kelawan ngekei ning gone fuqara wa izahati ilalihim lan ngilangi penyakit-penyakitnya fukara. Bayati zakatu ad-domanul akbar iku tanggungan sing besar di hayatihim karena kehidupane anas wa amni wa ilatihim lan ngamanno ketruduke umat wa ilahi sesuatu sing gawat dadi
Wa amni ghailatim lan ngamanno barang-barang bahayane umat. Wa ziyadati nasri dakwati lan nambahi semebare dakwah. Wa tasbiti man lan ngukuhno wong lam yastaqira kang urung tetek apa adine agama fikal dini dalam atine man. Wa itki arifqa il harfi lan merdekakno pira-pira budake perang. La wakanu lan ana sapa arifqa zaman iku aksari naik akeh banget enten lan maneh. Warna fakati lan korona nafkah fil jihad ing dalam jihad. Kulo dari kau tis kabehane mengkono kabeh mumat dino niku ngukuhno. Kulo dari kau tis kabehane mengkono kabeh mumat dino ngukuhno. Ngukuhno robitati maring hubungan al-islamiyati kang bangsa Islam. Wal wahdati lan persatuan al-qaumiyati kang bangsa kebangsaan. Jadi panane qaumiyah kebangsaan. Qala ta'ala innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin. Angin sini utawi ketentuan sedekah itu lil fuqara tiga nang fakir wal masakin wal amilina alaiha lan pegawe zakat wal mu'allafati qulubuhum lan ingkang den seneng napa qulubum atine wong akeh wa firqab ing dalem pemerdekakan juga wal gharimin lan wong sing utang fillah wa fisabilillah ing dalem wong sing berjuang ing dalane Allah wa bin sabili lan ing dalem ibni sabil wong sing merantau faridatan kabeh itu hale dadi ketentuan minawa sane Allah. Pada mungkul tawi iku bayanul asnafi iku nerangno pira-pira kelompok asama niati kang 8 alladzina rupane wong akeh fau kang den serahno lagu maring ladina pas zakat zakat. Tapi nak fatwa kula saran kula nek ana zakat niku separo iku kayak nobala dul muzaki napa. Jadi terus nak dunya ning gone daerah liya iku ning Baladina. Kulo sering ditamu ngajak ono sing niate debat pikir ya ono sing niate insaf. Nah sing niate insaf iku ya pokoke kepengin penting iku terus zakat kesampaian. Nek niate semuta asir sing gawe angel-angel hukum mau perkara takbir ning kitab-kitab kuno iku wala yujuna zakat wala yujuna zakat teng kitab-kitab kuno. Kadang-kadang wong salah paham kok dhisik iku panjen ora kebayang mesti tanggamu ya fakir kabeh, tanggo ya fakir. Dunyane muzaki yo fizalikal balad. Napa dunyane muzaki yo fizalikal balad. Jadi dunia berubah. Jadi wong Jakarta duwe kebon Kalimantan. Dan wong Kragan juga duwe kebon sawit ning gone Sumatera. Nah kula niku sering kada tamu ya kiai sing insaf. Niku nak keleton itu. Terus kalau boleh takbir panjang itu khilaf, tapi kalau khilaf ra-khilaf sakjane nek wis ning waqiah itu kudu ra-khilaf. Tak balen mana khilaf ra-khilaf nek waqiah ora usah khilaf. Jadi kan ana khilaf khila la yasin zakat wa khila yasin. Nah carane ngaplikasikno piye yo wis saiki enak wis nyatane ana balad muzaki. Ning baladul muzaki lan anak baladul muzaki ana baladul mal yo milih sebagian ning baladul mal dhewe dadi korban lho. Jadi korban. Misalnya kayak pulau sugih di kebun sawit ning Kalimantan. Sing bising kan wong kono, lalu lalangi mobilku, bunga-bunga karyawanku, cara pabrik yo limbah, paham ya. Jadi kan yo ora fair, misalnya dunyaku ning Kalimantan, paham ya. Misalnya iso kalah lah wong sugih apa wae lah. Nang limbah yo ning kono, bunga-bunga karyawan yo kono. Rata-rata nyuwun sewu kuli ku yo uraan. Enggak kenal, sing santri uraan meneh kuli. Ada dangdutan dok ngarep bunga-bunga. Kemudian pas wae panen yaitu ada zakatul mal digawa ning baladul muzaki, misalnya kabeh didakok ning desane sing zakat ora baladul mal. Berarti kan mereka hanya korban, napa? Korban. Niku cara kula ora usah khilaf. Mesti ora usah khilaf ya nak baladul mal ning daerah iku ya zakate dikekno daerah itu. Tapi neng desane muzaki yo ana zakat. Iki jenenge wong sugih kan. Apa lalu lalangi mobil ya di atas rata-rata. Di sini ya di atas rata-rata. Mana biaya barang kudu lomo di atas rata-rata kan tetep lalu lalang. Tetep melok gunakno paling akeh. Kali ke di pondok, mesti paling ngrameni rata ya ta pondok. Bunga-bunga ya pondok. Rokok kadang-kadang ya pondok. Nah misalnya kan ya seperti itu. Misalnya orang sugih nih naruhan kan mesti wong fakir kadang ditamu nak mobil setahun pisan.
gue benda ono nikah. Ya misalnya tokoh masyarakat terutama pengusaha kan lalu lalang mulai maklar sampai macam-macam. Nah menurut saya makanya zakat itu dibagi saja ya ono ning baladul mal, ono ning baladul musafir. Kadang ono tamu itu rapat bisa ngaji di suara-suara mau nganggo takbir wala juzu. Jadi terus meneng umpama sing aran wala juzu naklu zakat kok ijo urip, mesti cara tak takoki mesti pendapatnya kaya mergo naklu iku min ayyi makane. Iku ora dipikir ya naklu min ayyi makan. Iso wae musannaf maksude wala juzu naklu zakat min baladil mal. Mergo dhisik iku bayangane angger baladil muzaki baladil mal. Cara ngono angger sugih ra sugih wong dhisik ra tetep ya dekne ning kono kesugiane. Ya ning kono paham ya. Sugih desa-desa dhisik ra wonge ya ning narukan, sawah Tegal ya ning narukan. Saiki kan beda dunya. Wong narukan sugih misale ke investasi yang kali manfaat. Jadi maknanya naklu zakat ini soal naklu zakat ini mendalikal mal, mendalikal balak. Paham ya? Berarti kan hakikatnya misalnya donyamu ning di Kalimantan, terus gue sudah kono wong kono ku naklu ta ora kan yo ora naklu, apa? Enggak naklu. Ora naklu. Jadi cara kula ilah kula bolak-balik matur, wong aja muk ngaji tok, tapi roh rasane empati sosial. Kok ngerti mau diul hukmi ngerti. Ya ngerti mau diul. Kalau ana wong sedekah duit 1 juta kayak no santri itu ya maknanya secara definisi santri sapa wae tapi kan kita ya mikir ono santri sing sregep sing kira-kira ihya'u ulumuddin sing kita ra sregep pokoke urip ya tentu kita prioritas ya sing sregep kira-kira ihya mergo maksude wong zakat atau sedekah iku ngamal arep-arep pahala ana misale santri mau pindah surut tok apa tok ya dikai sak kadare sing prioritas tentu sing potensi ihya ulumuddin iki juga zakat ning kiai. Terus misalnya kayak maklaran toh di santri dasi dihitung ke proposal, begitu tenan sing iya belum ini kan dia tetap itu. Nah contoh kafe kecelok, ya bodoh. Nah kalau zakat itu bagi wong alim sing duwe nurani ngerti. Ya mau mosok ulama memperdebatkan kemungkinan ora oleh zakatul mal di zakat. Ulama siapapun mesti setuju. Bang, ya, mereka ora kebayang kan di pabrik misalnya yang Kalimantan, limbah ya nang kono, bengak-bengok karyawanmu ya neng kono, lalu langange mobil, deru mobil neng kono, ganggu wong akeh ya neng kono. Kemudian berhubung ke narukan kabeh zakat misalnya pabrik juga kan sampai 1 miliar. Wah, iwan terus kayak nong narukan kabeh alasannya wala itu naklu, kan kriminal. 1 miliar kan zakatnya subkala itu. Lebaran zakat itu 2% hitung, pokoknya per 1 miliar itu 25 juta. Kira? 25 juta. Berarti 1 triliun itu berarti 250 juta. Padahal Sandiaga itu dunia Singapura KPK 5 triliun. Berarti 1 miliar. Kira? 1 miliar. Zakat Sandiaga itu 5 triliun. Itu dunia sing dilapor. Itu gue mendem gue mati. Wah, orang usah dikekno lah jantungnya langsung mati. Gitu loh. Oke. Ane zakat meluas kan. Jadi mulane bener. Wong pakar-pakar ekonomi Islam nak muji zakat sundul langit. Memang solusi ekonomi betul. Mereka emang maksudnya zakatnya wong juga yang isum kala koyo jika iwan zakat. Nah, dunia sing dilapore 5 triliun zakat itu kan 1 miliar. Sedangkan per 1 miliar itu 200 juta ya? Iya. 1 triliun, berarti 1 miliar kan? 1 miliar misalnya 1 desa yang fakir mayoritas mulai yang fakir dengan irisan Muhammad mahum al-fuqara alladzina hum al-aslam tidak mulai top kan waktu macam awam dan Muhammad yang Mekah dari yang fakir apa? Mayoritas orang ngerti Indonesia malah kulluhum ajma'un dengan yang Mekah tidak jauh apa? Al-aslam orang ngerti Indonesia ini kulluhum ajma'un 1 miliar misalnya saya melarat saat desa itu saya untuk pirana 1 miliar nak saya melarat orang saya 1 juta 1 miliar kan 1 juta bisa apa 1 juta minggu 1 miliar 1.000 kan 1 juta berarti orang melarat saya itu keduman 1 juta terus yang juga kaya JK itu uang 20 juta mungkin kena gue tuku wedus macam-macam
Wes iku ora mergawe setahun sing marat ya ngono. Sing juga di sitok 20. Dadi wong sitoke entuk 20 juta. 20 juta. Tiap tahun, misalnya tiap apa bodoh, wong melarat entuk 20 juta. Lah anak wong melarat iku konaa, uripe sak wulan mau entek 1 juta. Berarti setahun kalong 12 juta. Cek duit ngopi 8 juta. Wah. Mau dikongkon sing sugih wis ndongakno nang masjid, ora usah mergawe kasil yo. Kasil. Berhubung zakat fitrah zaman Babi Sri mau ya. Kepala wong apa jadi eling-eling. Jadi maksudnya zakat solusi itu contohnya semuanya paham ya contohnya gimana. Kami jatuh sidik. Ini kan ada tadi. Urung zakat yang Arab. Jadi mereka zakat itu 2% tiap saat kita selawe. Oh enak sak miliar itu gitu. Padahal lagi yang di dunia sak triliun. Itu dunia orang Jakarta itu dilapor itu ada yang 5 triliun. Malah gila itu nggak akan di Jakarta orang hidup 50 triliun. Bisa gue hitung. Berarti per 5 triliun dari 1 miliar, tak 50 triliun. 5 miliar. Apa 50? Kan per 5 triliun itu 1 miliar. 50 itu 10. Berarti bro 10 miliar. 10 miliar padahal orang Indonesia yang di duit 1 triliun itu kuat, wong sama itu. Ya solusi tenang. Di Jakarta itu sang duit ra kanggo ono masjid itu berlapiskan emas, panggen bingunge nganggo duit. Wong Indonesia ngono wong desa nganggo ali-ali senenge polsek wong paling sugih. Di Jakarta wong bingung nganggo duit nganti semene masjid itu diganti emas. Jadi orang nganggo cat yang murah-murah ke toko bangunan gak dicat sampai apa? Emas. Jadian tetap masjid apa Jakarta itu terkenal itu baca itu jadi kan orang Jakarta yang menes sekali melarat ya kolom jembatan maksudnya ini cerita jadi wahia ad-dumanul akbar hayati maksudnya zakat semuanya itu ad-dumanul akbar wah sementing gue udah ada takut dalam hati kalau sing sinau jadi naklu zakat sing dibakas ulama itu bayangannya ya dalikal mizaki wa dalikal mal fi qaryatin wahidah. Apa fi qaryatin wahidah. Tapi nak maliku fi ghairi baladil mizaki. Yo kita kudu ana zakat sing ning fi baladil mizaki. Jadi filosofi zakat itu kan kaya-kaya itu jabron di kulubil fuqara. Apa jabron di kulubil. Jadi sing intisar itu yo daerah kono mergo sing ora lalu langit truk paham ya kalau sing intisar ngenes sak wong daerah kono. Kalau kok bis-bis misalnya bis wae Haryanto, misalnya terus duwe garasi ning Jakarta, atau di garasi ning Jogja. Sing ngene saya tonggo sing dadi garasi bis. Sontel sitok, protol rantene ngerti wong di bis 10 ngenes. Lah iya ontel sitoke protol rantene terus ngibedino ngerti bis 50 ning garasi. Lalu lalang apa? Lalu lalang. Terus kondekture teko mbok dhuwit sak gebok-gebok kok ngono. Terus kowe nganggo takbir oleh naklu zakat iku wong kudus zakate ning kudus. Ngenes. Ngenes ya mulane. Bener banget fatwa tetep akinu aklun wala Cina. Mergo kitab itu dikarang wong ya tentu dia sak pinter-pintere musannaf ya ngarang itu ya maksudnya ya terkooptasi zaman itu. Pikirannya beliau kan umumnya di sini ya dalikal mal ya dalikal mizaki ya untuk mizaki ya balas dalikal. Jadi zaman berubah ono malu mizaki ono baladun. Nah cara kula ya zakate dibagi wae. Maksudnya ya misalnya ning daerah Sumatera itu nyamu akeh mestine zakat 1 miliar ya. Ya didelok-delok kan nek kono daerah tertinggal sing masyarakat tidak banyak ya bagi jiro tapi ning desamu ya bagi iki tetap wong sugih ku luwih berisik, mo? Berisik. Maka karyawan, ada wong maklar liwat, wong itu. Dan tetap saya dari zakat yang 2 tempat Allah. Ya ning Baladil Muzaki, dan ning Baladil. Ketiga, fatwa kula niku tetap ono status nasional dan ini harus kita bedakan bahwa status nasional. Misalnya ono wong sugih, kok wong darani sugih niku kelas nasional. Kalau kalian ana wong sugih sing darah wong sepakat lah ngono iku sugih kelas nasional. Dari kok Jika kaya Sandiaga. Wis pokoke wong sepakat ngono iku sugih kelas nasional. Cara kula ya oleh dikekno
Neng pojok Indonesia mana saja, neng pojok Indonesia mana saja. Ya tapi tentu dibagi tidak semuanya, karena uang juga kelas nasional berisiknya kan ya nasional, no? Berisiknya kan nasional. Soalnya dunia ini Sumatera, ini Kalimantan, tapi rapatnya neng Bali, rapat saham neng Bali. Nasional mah nggak tahu rapat. Nah, tetap berisiknya nasional, ini berisiknya nasional. Artinya menurut saya sah saja, misalnya zakatnya ini wong Jakarta, dunia ini Sumatera. Kemudian Jakarta tidak kok Jawa, Bali, Papua. Maksudnya ini sudah kelas nasional. Artinya berisiknya sudah nasional. Mau berisik juga berisik. Rapat pembagian saham yang brutal. Terus kue wong kiri kadung dulu TV. Mau dulu ceritanya juga orang kan. Nah itu oleh cara pola. Karena tadi filosofi ini zakat itu tetap jabron di kulubil fukara, namun jabron di kulubil fukara. Pada kamu ketahui itu bayanul asnafi bila beberapa kelompok asama. Jadi kira perlu nganggo takbir detail, pokoknya cukup nganggo takbir kila laya juju nafsu zakat wakila ya juju. Tapi yang aplikasinya ya kabeh ya juju sesuai mau nurani mau kan tetap iso diukur no. Tetap iso. Mosok misalnya ke Diskus Haryanto nih gue niku Jogja. Garasi ini kan sebagian yang Jogja, jurusan Jakarta ya garasi ini nih Jakarta. Masuk kabeh zakat tidak kok putus mergo sing duwe wong apa? Putus kan gak fair. Padahal tinggi le garasi kono kan mesti menes kan apa? Lalu lalang terus kadang nyempet becak, terus kadang becak sing parkir ngarepe muk wong juga alor gitu. Ini saat takhilul qiblati ada takhilul qiblat. Isana disaniati sira jaba khuwilat dan dinda bal qiblatu qiblat. Allah tukang kanu kang ana sapa wong akeh wis paduluna masuk sapa wong akeh ha ing qiblat di salat ing dalem salat wong akeh ya iku Baitul Maqdis Baitul Muqaddas. Dipindah ilal Ka'bah ini. Wae guru kita baca kadang masjid kadang lebok kasam. Ilal Ka'bah maring Ka'bah al-musyarrafati kang terhormat di Makkah ala kang dia kang delati wa awal dene kawitane qiblat dia akan diletakkan apa nasional. Jadi qiblat itu dipindah ping 3 Nabi pertama ya madhep Ka'bah. Kita tahu zaman Nabi di Mekah ya madhep Ka'bah karena beliau kalau sholat ya madhep Ka'bah. Pas tenggene Mekah ambil Allah diutus madhep Baitul Maqdis itu mau 16 bulan. Pokoknya semua khilaf itu antara 16 dan 17. Antara 16 dan 17 bulan. Jadi itu dipindah malih ke Mekah. Dipindah malih ke Mekah. Jadi orang kok langsung ke Baitul Maqdis. Lane wa ma ja'alnal qiblatal lati kunta itu ulama khilaf. Kunta itu maknane itu fi'il madhi. Jadi nak maknane ya kunta kang tau ana sira. Tau ana iku ya binisbat periode Makkiyah ya pancen kiblat itu Ka'bah. Binisbat awal Madinah, awal periode Madinah. Kiblat itu Baitul Maqdis. Balik meneh ning Mekah. Maknane disebut wa ma ja'alnal qiblatal lati kunta alaiha. Maksudnya aku ra nggawe kiblat sing kowe tahu nglakoni. Tahu ya manane tahu. Nek Mekah ya tahu, kemudian ada syariat Baitul Maqdis ya tahu. Dari itu balik nih Mekah. Apa pangeran oleh ngendikan itu wa ma ja'alnal qiblatal lati sing kunta alaiha illa lina'lama. Itu bermakna fi'il madhi. Iso bermaknani zaman sing wis mustamir sing terus menerus. Jadi misalnya kok ngene nek ana wong sugih iku nak cara bahasa Arab ya kuntu ala hadhil hal. Saya akan selalu seperti itu. Kali kula sebagai wong alim senengane mulang. Kuntu ala hadhil hal. Saya akan begini terus. Nah, ya sama seperti berarti nak kunta itu maknanya ngono berarti alih maknanya ya Mekah dan saya tidak menjadikan kiblat yang kamu akan selalu di situ maknanya Mekah. Ono sing maknanya kunta itu memang fil mandi yang kamu pernah itu maknanya periode Mekah ya pernah periode Baitul Maqdis pernah. Ambek pangeran dipimpong nak kowe mukmin tenan dipimpong pangeran ya nurut sama Ka'bah ya nurut tanpa takok kon madhep Baitul Maqdis ya nurut tanpa takok dibalekno neh ning Mekah ya nurut tanpa takok. Lah tanpa takok itu jenenge illa lina'lama mayyat rasulullah mimman yang qalbu. Mana ana santri kok pelaturan dia ini dirubah-rubah kok takok itu berarti dikol bihi nifak tetep ana nifak. Kok pangeran kadang ya jarak pelaturan dirubah-rubah tapi wong ora oleh takok. Nah takok berarti munafik.
mereka bukti seneng itu pokoknya rata kok neng hati pokoknya setuju. Mereka mau pangeran juga bolak-balik merubah hukum. Ya Ka'bah itu Ka'bah sih, kayak kiblat itu Ka'bah sih. Kalau kan periode Mekah Nabi nak sholat madhep apa? Madhep Ka'bah, paham ya? Terus neng awal Madinah tidak di masjid. Terus ber 16 bulan dipindah lagi ke Mekah. Tapi Nabi rata tak, sahabat rata tak. Ya, pangeran kadang mimpong ini ngolah ngaleng ini disebut ilalina alam masyarakat terang rasul dan masyarakat terkasirotan ilalina. Karena misalnya gue penggemar Bahmun, dia terasa takut. Lalu menangi, ya ngeritik kurikulum kalau menangi banget. Putrane yai rano sing SD. Kulo sak angkatan mek kawin itu. Kalau kadang digandeng yai, aku tirakat. Wong-wong wis gawe kurikulum aku ora koyo menangi. Dia menangi yai ngersakno kurikulum. Kita kok ngundang. Jadi yang menika nak kowe seneng kiai ini ora sampe takok 5 darah. Jadi itu gonta ganti ini ikhtiar dulu ngetes keimanan kita, ngetes mahabbah kita. Terus ngono iku pengen. Misalnya menurut ngono dunia lah jadi pangeran ya di atas. Jadi hukum yang dirubah pangeran bolak-balik kuat. Khomer tahrimul khamri dirubah bolak-balik, kiblat ya dirubah bolak-balik. Al-wudu mimma masabunna dirubah bolak-balik. Sampai istaqarral amru ala adamil wudu mimma masabunna. Jadi di sini anggar masak mangan kok masakane itu sesuatu yang tertentu asli. Jadi kalau mangan apel itu gak wajib wudu, mangan kurma wajib wudu. Maka makanan tingkat tersentuh asli. Kayak nak ngopi, mangan gedang goreng, mangan hal-hal yang awal prosesnya melibatkan api urian ini. Aku angan-angan normalnya ya ngono. Mereka wudu itu mateni gini. Jadi geni biaya-biaya simbol setan. Apa? Simbol setan. Sementara Islam itu simbol swarga. Jadi kamane setan itu geni, swarga itu bahagia. Makanya Nabi itu lama sekali apa al-wudu mimma masasunnah, apa al-wudu mimma masasunnah. Lama kan. Yang Nabi baca gar nopo sing masakan wudu. Terus gue binasa ora usah wudu mimma masasunnah. Sahabat ya pokoknya samina apa. Nah ketika masih periode itu ya kita tahu filosofinya meskipun kita nurut tidak karena filosofi itu. Seorang lagi ya ketika periode itu ya kita tahu filosofinya tapi orang perlu hukum itu karena alasan itu, paham ya? Artinya ini loh, umpama kok ditekbir tetap wudu memang masa tunar kita tahu hikmahnya tadi filosofinya naruh simbol setan apa? Simbol setan. Sementara kita bermunajat dengan Allah mak itu simbol keluar. Ya sudah kan wajar kan berarti perlawanan terhadap masa benar dengan wudu. Umpama syariat itu masih kita tahu filosofinya apa? Filosofinya. Tapi umpama tahu tidak tahu, wong itu perintah Nabi ya samina. Nah saya ini ternyata terbukti dirubah ya alhamdulillah. Tapi kita ngerti kenapa pernah terjadi periode itu. Kami itu dengan apa? Ya samina wa ta'na. Tapi nak kepeksa alasan ya roh wae, tapi rasa jadi hujah. Kalau ketika bangun tak kerso kurikulum kita di alasannya. Zaman akhir bodoh salaf itu wis mati anak. Kiai alim melok kurikulum terus piye? Umpama dia kita roh hujah ya mau mempertahankan salaf, paham ya? Tapi ketika beliau ngersakno ya kita ora alasan yang zaman wis ngene. Tapi cek roh ya tetap kita samina. Wah, itu sini maksud pangeran apa wa ma ja'alnal qiblat allati kuntum 'alaiha illa lina'lama wa yattabi'u rasulahu mimman yanqalibu 'ala meskipun pangeran akhir dawuh wa in kanat takbiratan illa 'alal ladina. Itu maknanya kan meskipun itu berat bagi mereka yang kadang punya argumentasi. Ya ini jadi kelemahan argumentasi apa? Kalau ada perubahan kaget apa? Kaget. Maknanya wa ingkanat meskipun itu berat bagi mereka yang kadang punya argumentasi. Karena harus meninggalkan argumentasi itu demi nurut di Allah lan Rasul. Kulon di konco kata sing angkatan awal termasuk guru-guru kulo zaman teng MTS. Itu yo ngomongnya lucu dolan dengan kulo pernah guru-guru cerita. Walah jadi ya ini harus anak kurikulum anakku sudah goblok belajar bahasa Inggris itu ibarat ya rata sekolahmu dibule bareng anakku sudah ngerti ijazah ini ya ini harus anak kita sekolah harus kadung tuh
Bedane ra menangi nasul istihad to. Enggak menangi nasul istihad. Terus piye jenengan getun? Ya ora getun, cuma saged goblok wae. Anake kadung gak intel iki apa? Enggak intel lagi. Misalnya dosa anak iki lucu. Ya anak iki lucu serat sekolah umum. Bocah serang ganteng elek terus lucu. Terus bareng lugu tawakal nekuni salah ora keramat kan terus pikirin awet tenan awet bola kan wong keramat dadi meskipun nekuni salah kan tetep ora melarat tapi nek bayang ora keramat oh yo ora sarjana ora keramat pangeran ngeramatno alasan hafid yo ora lanang alasan alim takrib lam yadri paham ya alasan pidato apa mlebu dekne wedi dosa mergo jare api-api agama iku sing ngomongan tak kadhe akhire kan melarat. Mergo dari sekian sisi wis malaikat Mikael gak dia alasannya ki rezeki mau. Rezeki mulang ra mulang, rezeki alim ra alim, hafiz gak hafiz. Rezeki sabar, malaikat ngerti hatimu asline ra sabar, kepeksa wong. Nah, jadi cerita, jadi wong ana istiadat guru itu nak sedang berjalan, kowe kudu roh hikmah. Nak sedang berjalan, tapi nak misalnya kudu dinasah, ya tetap kita saminan apa. Berkawal, wa inkanat lakadirotan illa ladina. Jadi sahabat yang pikirannya maju, yang sering maca Taurat Injil kaya Zaid bin Sabit kok itu tetep maju. Ibu ya senang betul Mas. Alasannya jadi tren dunia. Zaman itu jadi tren dunia. Mereka Yahudi masuk betul masjid, Nasrani masuk betul masjid. Artinya masjid Ka'bah tapi itu minoritas. Apalagi posisi di Medina banyak komunitas Yahudi Nasrani. Itu masjid betul masjid itu keren. Zaman itu keren. Itu agama samawi pas itu yang besar tentu Yahudi Nasrani. Semuanya kiblat betul. Tapi Allah pirsa nak betul masjid itu kalah tua mbek Ka'bah. Mana akhirnya pangeran oleh bela kanjeng Nabi cara Jawa ini mati-matian sampai inna awwala baiti idealina alladzi jadi cara pangeran ngendikan ngene. Cara pangeran nyalano sahabat yang pikirane rumah samu Baitul Maqdis luwih keren timbang Ka'bah. Lah nek tua-tuanan tak tua. Tapi sahabat pas iku ya menungso pikirane tren-trenan nak tren Baitul Maqdis. Jadi sahabat pikirane tren-trenan nak tren Baitul Maqdis. Mergo agama samawi zaman iku ya Yahudi Nasrani Baitul Maqdis. Jadi cara sahabat yang senang masuk Baitul keren, no? Keren. Maksudnya ngikuti mainstream, no? Akhirnya tadi pangeran ngerti banget, perso banget lah. Tua Ka'bah, Ka'bah kan harus mati suwi. Daerah itu, maksudnya daerah itu kan harus mati suwi. Kok Yahudi Nasrani gak ngambus Ka'bah. Akhirnya pangeran ngiling, no. Ora apa-apa, jangan madhep Ka'bah. Malah nak tua-tuanan ya tua. Kalau kata pengiran terang inna awal itu punya inna silalladzi makaram kaum sehingga roh sejarah. Jadi itu sak tua-tuane Taurat atau sak tua-tuane Baitul Maqdis paling dinisbat ning Musa. Wa Musa bada Ibrahim, napa? Wa Musa bada Ibrahim. Sak tua-tuane Bethlehem musiba ila Isa wa Isa ya bada Ibrahim. Karena pengiran oleh belok di ayatun bayinatun maqam. Kan arah percaya kabeh wis tuwa. Yang kono ana tipak sikile makam Ibrahim ana napa berkat sikile nabi Ibrahim. Tapi nak Ibrahim nak asaru qadamihi fi Makkah berarti fal Ka'bah dibangun Ibrahim. Wa Ibrahim asannu min Musa wa asannu min Isa. Tuwa lan disebut apa? Inna awwala baiti wudi'a lin-nasi alladzi barakata mubarakan. Itu durung mulane ya tentu yang istihad kita ini anut sapa wae sekali berbangun. Tapi nek ustaz salatan, ustaz kowe ini oh hijab istihad bar seneng mbak iki iku ora istihad itu sarap ngono. Bar nyai bosen mergawe kan gawe bangkrut rada dukun rapas nyai meneh. Lha iku ora istihad apa? Itu angin apa? Angin. Tapi yo aja salahno sing gelem ngono sapa. Kalau di konco itu mulai nyai, pernyai rabadi dagangan. Sangking suputnya meripan tahu dagangan pura-pura, dal santri. Pura-pura apa? Bahasa Jawa ini bulus gitu. Dagangan rodok supet, serapat ini nyai. Melawaratnya nyai mana? Rodok dukun. Rodok dukun, nah prospek ibu, terus daftar jadi aparat desa, jadi rodok muslim. Pasukannya ruban, bos ini jadi apa terakhir? Mesti agar istirahat itu tidak ada dulu. Iya Gus, fokus. Masya Allah Gus, istirahat gonta ganti, orang istirahat itu angin, ngomong-ngomong apa? Angin. Istirahat itu sekali berbangun, itu istirahat.
Karena tadi ilmunya akeh, macamnya akeh, pengalamannya kata, muamalah ibu pangeran kata, bisnis. Jadi terus Arwani kurang apa khusyuk, Arwani kurang apa khusyuk. Akhirnya sepuh yang ngersakno TCS itu kurikulum, apa kurikulum itu. Jadi itu pangeran. Ya itu ya apa khusyuk, sepuh ngersakno kurikulum itu. Asing kelas bangun batu rekan jadi tahun nampu Arwani gitu. Dan asing ada suara aku Gus kulo istihad dirubah, ini sudah. Oh, kena angin, apa? Apa? Kena angin. Ini tak obat nong, gampang. Berguna istihad, apa kena angin. Itu tak kanji Nabi digawe pangeran wa ingkanat lakan sang ilah lagi kau juga berat. Karena tadi sahabat yang cerdas, yang modern ya tadi. Anak yang modern pikirannya senang betul masjid, keren, apa? Keren. Ke mainstream, zaman ini apa? Mainstream. Coba bayang no, kan Jawa Mekah kan terkenal goblok-goblok, umiyin, apa zaman itu kan umat umiyin. Berarti zaman itu Mekah itu kiblatnya wong umiyin, paham ya? Sementara Baitul Maqdis kiblatnya wong Yahudi, keren, apa? Keren. Mulane sahabat sing cara saiki sahabat sing lagi seneng madhep Baitul Maqdis, oh keren, apa? Keren. Warang dirubah pangeran juga kaget, waduh. Sing Kanjeng Nabi seneng karena gene Nabi gen Ibrahim. Ya Rasulullah tentu orang spesial, tahu betul kalau Ka'bah lebih tua dan beliau memang mengalir di tubuh beliau darah Nabi Ibrahim. Seneng madhep Ka'bah. Falanwal lian agak keblatan mardoha. Kanjeng Nabi tapi malane rujuke ning mukhatab mufrad napa? Sing seneng ya Kanjeng Nabi tok, mergo apa tadi ada gen Ibrahim. Nek sahabat yo ora mesti. Mergo mau sahabat melak tren napa? Melak tren. Nek Nabi Muhammad kan ana dalil. Nah, mereka pas itu Ka'bah sebab bayang kan Ka'bah itu kiblatul ummiyin, wong Mekah kan nyonso lugu-lugu. Kan ra keren zaman itu Kak. Ndak keren. Akhirnya pangeran bela-bela Ka'bah sampai inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Makkah tamwilu anak tua-tua Ka'bah. Akhirnya sahabat yang dhisik melok keren-kerenan sadar ternyata keren Kak. Karena lebih sepuh. Ya sudah akhirnya sahabat ikrar sudah sampai sekarang. Saya juga keren banget. Jadi Yahudi itu minoritas. Bahkan di Palestina Yahudi itu minoritas. Di Israel yang minoritas. Di Amerika juga minoritas. Ada kegeman anut-anut media. Yahudi nah contoh minoritas menguasai di dunia. Ini orang usah kan. Berarti kayak madhun lil Yahud. Madhun lil Yahud. Ini ya kayak mubalik ngomong. Jadi atau ngaji. Betul kita Islam banyak. Tapi karena Yahudi yang sedikit. Karena orang Yahudi sedikit yang kuat. Itu berarti madhun lil Yahud, matkul lil Yahud. Oh Yahudi dhewe ngenes, dadi minoritas ngenes kok malah mbok puji. Sing nglakoni apa? Ngenes kok kowe malah apa? Muji. Ora ono kan, tetep pangeran kuwi ndawuh nang Yahudi duribat alim mudillatu nama tuh. Oh Yahudi ning ndi kuwi ora ino lho. Di Israel itu partai Arab itu 30%. Orang Yahudi di sana itu minoritas. Yang katanya kaya-kaya di Amerika itu ya minoritas. Lu bayang Yahudi kalau betul cerdas, isen, orang isen jadi kecelok cerdas misalnya dipimpin Obama, Kristen, Donald Trump, Kristen. Yo isen tau rasanya, wong dipimpin wong isen tau raya isen itu jenis bilang, apa? Terus kedua orang Yahudi itu yakin kalau bumi yang dijanjikan Allah itu Palestina atau Israel. Dia ini menguasai ini ya tenanan, bahkan bergantung nih kebijakan politik Amerika. Terus keren ini, wong gak mandiri itu keren ini. Kan gak ono keren ya wong jenenge mboten apa? Mandiri. Apalagi pangeran wis dawuh diribat alaihimul bil tetap ono ina. Kadang wong Islam di pidato jarang Yahudi ditullah itu. Sing nguasai dunia. Omongan niku kowe ora usah anut, kowe iku santri. Anut teks sing disebut Quran. Nak mereka iku dillah napa? Dillah. Soal kira paham ya ora masalah, penting kowe tetep iman nak mereka iku dillah. Ora usah muji. Nah, kecuali kayak ngomong ngono, sing ngomong ngono wong alim duwe niat motivasi wong Islam ben kuat ya monggo. Sementing an ilmin, nak ngomong ngono iku alim. Tapi ketoke wong sing ngomong ngono ora an ilmin. Ketoke ora roh wae. Napa? Ndak ora roh wae. Potongane kan ketara wong roh mbek ora roh. Nah, sing krana roh mungkin niate motivasi. Iku lo jamin ngiruti sakit. Kulo kan ate teng Israel. Sakit. Bahkan ning Tel Aviv namuna iku masjid Islam kuat. Saya tanyakan Israel sampai sekarang tuh pakai bahasa Arab Pusat. Di wong kono Israel itu bahasa Ibrani rapat. Justru itu barokah bagi saya karena saya bisa wawancara sama beberapa tentara Israel di sana itu yang ngenes.
Ternyata partai Arab Islam di Israel bukan di Palestina, partai Arab Islam itu 30%. Gimana sih? 30%. Wah kan? Gerindra menang sakmono ya, 02 menang sakmono buat 45% nih, 01 panik ya. Perbandingannya Pak, itu 30% partai Arab. Terus bahasa Arab, gak mangkal lebih. Cara gelor, semanin negara kok bahasa Arab. Bahasa Arab ini tentang negara Israel itu Arab. Bahasa Arab. Lu ngenes gak? Ngenes, satu boleh gila ya bahasa Arab. Jadi kan ada kono ya kayak kota santri. Rata sami yang nyelak anak ya bunda ya ta'ala. Mau nak syukur sebentar, alhamdulillah. Kayak Cina koncoku ya, tender. Takok aku ya. Papa, alhamdulillah aku di duit. Lah kenapa nanti? Lah antar orang Islam di duit, alhamdulillah. Aku menangi namanya. Jadi UI di orang dipercetakan. Jadi nak nyetak nih gone jalan kejayaan. Wah Cina di sing duit alat modern zaman itu garis 3 miliar. Dulu saya UI orang dua nak nyetak aku sering ketemu Cina nih. Jadi apa alhamdulillah itu di duit. Tapi orang sih. Iya, anggar apa? Iya, aku berbayar order Mbak Islam tak bayar umumnya apa? Alhamdulillah di duit ya. Karena dia ni agar dibayari UI, waya order bayar umumnya alhamdulillah. Alhamdulillah mana ada di duit. Apa tak mau yang jalan kejadian dulu. Kalau bisa orang percetakan gede offset gede di sana yang dua menunggu di Cina. Tadi kan kata. Itu sumber siapa tadi? Itu ni Israel. Dan saya itu kagumnya lagi pangeran Anggersan orang Islam luar biasa, pangeran luar biasa. Itu tulisan Arabnya itu Arab susah, jadi kita nak muncul gak iso gak nang. Kalau nu kan ngerti Arab susah, karena kalau memang hanya belajar Arab susah. Kalau malah iso bahasa Arab Ami. Jadi bahasa aku mau ngomongan bawang Arab neng Jeddah itu agak kesulitan, karena mereka bahasa Arab Ami, apa? Ami itu suki ya, bahasa Arab apa? Pasaran apa? Itu di Israel tidak ada kesulitan sama sekali. Karena mereka nggak bisa ngomong kecuali Arab susah, apa? Arab susah. Justru karena biasanya kan gitu, memang kalau negara tidak Arab asli, malah bisanya Arab itu susah. Kayak restoran Al-Azhari itu kalau jagungan sama ya mesti pakai Arab susah. Karena resiko kalau pakai Ami, resiko banget. Orang Mesir darani ilmu wakofi ilm. Mereka kan kaget. Wakofi ilm. Kode ini biasa wakof nakal ilmun kan, mingnya doma. Berarti kalau nakal kan ilmu. Kayak walilil hamdu kan wakafnya hamud. Betul apa? Nakal apa? Nakal. Ono sing wakaf engke hadut malah alene. Walilil ham malah malaikat dino ham gopo. Kula paling anti wakaf. Mulane santri kula gegeman wakaf hadut. Ora ono sana. Kula saking bapak, saking baner mutakin, saking guru-guru niki niku ora ono wakaf hadut. Kuwi gegeman anut pondok-pondok kita. Pondok kita niku wong Quran kok di alfiyah. Itu keliru kan. Quran itu ono alfiyah ya, Pak. Memang nek alfiyah wakaf pilihannya ono hadis. Tapi sanad kita ndak ada apa? Ndak ada. Nanti kena wakaf tetap wal fajr walayalin asr wasyafi wal watr tetap. Mau aku tahu makmum ngono. Wal fat walayalin waduh mate wong. Fat mbahmu aku. Jadi wal fat walayalin asr. Terus wasyafi wal watr. Walai di hidayah. Aku iso bayang malaikat yang nulis iki bahasa aku. Ojo keguman. Yo sing wis nglakoni yo kudu tobat, paham ora oleh ora ono sana. Iku wak mau cerita alfiyah ketika nyeritakan lughat Arab, tapi coba praktekno ning Quran. Quran iku al-qira'ah sunnatun muttaba'ah. Napa? Al-qira'ah sunnatun muttaba'ah. Dadi ora oleh kok. Maca Quran kudu nganggo sana. Gue bolak-balik mampu mati anak. Kadang dia ngono, tentang alfiyah ngono. Arah alfiyah rakoh. Aku tahu nyari alfiyah, gue paling menghafal mardut. Mana? Cukuman kan ya, pokoknya cukuman wakaf aja. Kulinakno coba wakaf. Kabeh guru-guru kita meskipun kadar paling minimal tetap ketok huruf. Misalnya qala kam lagi tetap ono isyarah tak, napa? Isyarah tak. Malah nak guru-guru kita wakafnya malah jadi tafsir, jadi wal fajr walayalin asr wasyafi wal watr. Terus yo ngenakno sing ngrungokno kan. Cara malaikat sing ngoreksi luwih gampang. Wal fajr akhire ro, berarti maknane fajar. Wal laili idza yasr akhire ro. Lah tapi nak wal fat malaikat iso debat. Iku jime tasdid apa sukun.
sulasi mujarad huruf loro sing sitok ning ndi yo. Cara malaikat ahli ilal gak iskal apa? Iskal. Kan sulasi paling sithik mujarad kan 3. Jadi loro iki kemungkinane kan mudhoaf cara ahli ilal kan. Huruf kok dadi loro kemungkinan kan mudhoaf. Cara malaikat pakar ya. Tapi mudhoaf kok wakofe anak mudhoaf kan wal fat kan ngono mergo kaya wal fat. Ora iki wal fat ngono tok. Oh, dokumen haram kok kok. Tapi nek ana wong ngono ya ben. Kowe ora usah protes. Ngono terus pas dadi makmum protes. Ngapunten Pak Ustaz niki budi niki ora usah. Ben ora usah. Ben. Ya dadi sing teori teng Alfia niku bayangane bahasa apa? Bayangane. Ana nguruti wakaf ya oleh kabeh, hadap oleh nakal. Oleh tapi kira iso Arab nakal guru kita gak nakal al-qiraah sunnatun mutlaqah. Lah nak bahasa Arab biasa iso walillahil hamdu wa waca hamud. Mergo naklu harokatid dal ilal min berarti hamdu hamud. Terus logo takbirane masjid oleh walillahil ham ya oleh ham tok ya oleh itu wong ora Quran wae. Senajan to lafat iku kok Quran tapi pas iku konteke kan mboten Quran. Kita uning ini, tapi kan amat Quran rawol ya tetap iya nasrullah wal fatah ora usah wal fatuh aneh. Itu wal fatopo tetap biasa wal fatah napa? Wal fatah. Kalau berkali-kali mendengarkan sang bapak, kabeh itu tetap wakaf iskan biasa. Apa wakaf iskan biasa terus huruf akhirnya rapati jelas. Mau wal fatah. Qala kam labid tae sakta sithik. Mesti ana mandeke sithik yen huruf kan. Qala kam labid. Dadi ora oleh qala kam labis kan yo bingung malaikat. Apa labis? Malaikat ngene golek kamus malah kedusan. Gara-gara ana labis. Bilam basta napa? Bilam basta. Opor. Kau salah engkek ngono. Jadi apa yang ada di Al-Qiyah itu cerita bahasa Arab. Tapi nak kita masalah Quran al-qiraatu sunnatun mutlaqah wa al-qiraatu sunnatun mutlaqah. Jadi ra iso tetap koyo sing kita tambah sing kudu. Tahwilul qiblat ada tahwilul qiblat di sana tisania fi rajab qiblat dan dinda bal qiblat allati kan kang ana sapa ngake takbiluna fi salat ya betul maksud dipindah ilal Ka'bah di al-musyarraf maksudnya dipindah apa periode Madinah apa periode Madinah tapi nak zaman Mekah ya min awalil amri pancen madhep Ka'bah paham ya min awalil amri pancen madhep Ka'bah allati kang ya kang telati awalu beten kawitane omah sing uji akan critakno bukan dinasi marang manusia alladzi asasa Ibrahim wa Ismail alaihi salam jadul Arab yaiku sing dadi bapak-bapak wong Arab. Qala ta'ala wa idyaqo Ibrahimul qawaida minal baiti wa Ismail. Lan nalikane ngangkat sapa Ibrahim al-qawaida ing grogro pondasi minal baiti saking baiti. Wa Ismail lan ngangkat sapa Nabi Ismail. Rabbana do pengiran kita takobal kula aturi nampa panjenengan minna saking kita. Innaka sak panjenengan anta ya asami wal alim. Jadi Ibrahim mau ngangkat qawaid tapi ora bangun. Jadi kabeh nek hadis-hadis sofa itu Ka'bah itu ana sedurunge Adam. Sedurunge napa Adam. Kilau bi al-fa'am. Jadi sedurunge Adam 2000 tahun Allah wis gawe napa? Ka'bah. Nane kabeh cerita tobaté Nabi Adam ning kon tawaf teng Ka'bah. Berarti nak mbok arani dibangun Ibrahim kan salah. Wong Nabi Adam tobaté wae wis kon tawaf teng pundi? Teng Ka'bah ya nggih mun teng Ka'bah. Paham ya? Teng napa? Mergo Ka'bah niku maknane iku kotak. Jadi Ka'bah iku maknane murabba napa? Murabba. Nabi Adam takok, lalu Ka'bah niku teng pundi Gusti? Allah jawab ning jabal iki terus tahta hadil jibal ana rabbuah. Ana rabbuah tuma. Iki dise alamate eling-eling. Kulo sik apal pasare. Pokoke niku jam-jam ana rabbuah tuma. Ternyata betul nih ono jabal Abi Kubah, jabal Waqah, ngepung jabal. Terus ning cekungan terkecil, iku ono Robbatu Ma'in. Ning cekungan terkecil, ya cara wong Jawa telenge gunung iku ngisorane, iku Robbah. Ya iku Ka'bah dari pangeran iku Ka'bah. Terus akhirnya Adam tawaf niku. Tawaf ning kono, terus wis ono batu-batu sing disiapno Jibril. Iku kila sangko
apa Hajar Jannah, sangka Libanon, sangka Hajar Syria, pokoknya ada batu-batu deh, ambek Allah dipilih. Masuk waktu sangka Turi Saina, malane Ka'bah, wes akhirnya nggak ada anak, malane kabeh cerita ning kitab-kitab apa sejarah Ka'bah dia nggak ada nabi kecuali pernah haji, paham ya? Mergo Ka'bah itu qiblah Ibrahim, loh. Qiblah Ibrahim. Nah, singkat cerita beberapa pengiran unik, apapun mulyane Ka'bah itu makhluk. Eling-eling, apapun mulyane Ka'bah itu makhluk. Karena mbek pangeran dirubah bolak-balik. Iku pangeran. Jadi pangeran ora koyo pikirane dhewe Jawa. Nah, barang sakral ora oleh rusak. Pangeran itu tetep ngetokno nak makhluk iso rusak. Jadi Ka'bah rusak bolak-balik. Ya wes akhirnya ya rusak dibangun rusakan termasuk tahu roboe kamblesen. Akhirnya Abi Ibrahim dia alamat pangeran terus ngerti posisi Ka'bah sing roboe ambles. Terus Ibrahim dikongkon ngangkat pangeran. Ngangkat itu menjihadkan, jihad waktu sing ambles diangkat, ambek memang bangunannya ditinggikan, apa? Ditinggikan. Tapi tetap semua ulama ijma Ibrahim ka awaluman asasal Ka'bah, buatan awaluman asasal Ka'bah. Wa innama huwa yarfa' ngangkat itu imma sangka watu ambles di dhuwurno, lan imma ya memang bentuk fisiknya di dhuwur, paham ya? Bareng di dhuwur Nabi Ibrahim. Ya wes akhirnya jadi cerita wa ikyarfa. Lah Ismail pas itu jadi cilik, masyhur ning tareh-tareh wa Ismail yunawiluhu tijarah. Jadi pas abai bangun Ka'bah, Ismail yunawiluhu al-tijarah. Jadi waktu-waktu yang berserakan ning pinggire di atur nabai. Paham ya? Ini disebut wa ikyarfa'u Ibrahim wa Ismail. Nah, kalau ayat itu tak anggap ayat itu. Kalau nanti ngipi ketemu ayat itu, kalau pas ngipi gue tak takwil lau kan umroh gak hasil. Pas itu ada duit kalau 6 juta. Tapi kalau ada butuh kalau aku umroh deh gak hasil. Gak ada semua. Pengeran yang utus alamatnya gue dia kok Ibrahimul Qaida. Nah itu. Pas itu aku pas turun lah tak wilangku ngono. Pokoknya aku kan pola gak hasil. Ke takwilannya bahwa Ibrahim gue akun Ismail itu ibnu. Ibrahim gue abun, Ismail itu dikenal. Pas itu ya Hasan jadi. Ya memang Ismail pas bangun Ka'bah sekitar Hasan kelas 2. Akhirnya kalau dalam muyasar, nggak sampai 1 bulan sampai itu kalau muyasar dibalik muyasar terus kalau sakit tua sampai Hasan. Itu menunjukkan nak tradisi Nabi di senajan tercapile itu dilibat. Apa? Dilibat. Wes, bareng era Quraisy. Ya tadi karena Ka'bah itu di cekungan, itu sering kena banjir rubuh. Wes ning cekungan, ijek watune ra ono semen, cara saiki ra ono semen. Dadi anggere watu ditumpuk, memang watune wis kotak. Jadi kok batako yo gampang tumpukane, tapi jenenge ra ono semen, ra ono anggere kena banjir yo. Lah ning cekungan, ya wis rubah-rubah. Mulane anggere ono cerita Ka'bah rubuh mergo banjir, apa? Banjir. Coba bayang ning cekungan kene gunung kabeh terus buahnya pas banjir kan ngesok, apa? Ngesok. General sejarah, makanya aman angger ana hadmul Ka'bah, ini jamul Ka'bah disaili apa? Disaili. Nah, mesti bae. Suareng rubah bolak-balik wong Quraisy bangun. Nah, menawa watune ana sing rada klinter mbok piye. Wis singkat cerita ora wani nambahi. Ora oleh dipuk watu terjan ora oleh, napa? Ora oleh, paham. Mergo watune Ka'bah khusus apa? Khusus. Akhirnya diingkret. Lah iku terus mulai masalah. Akhirnya bentuk Ka'bah diingkret mergo bangunan naik serubah dibalekno nganggo materi yang sama kan pasti kurang. Akhirnya Ka'bah kaingkret. Lah nek kaingkret wis jadi masalah peke. Paham ya? Sekali Nabi berkali-kali dawuh Aisyah, mengko aku gak ngilingi diprotes kaum diprotes wong-wong Mekah, Ka'bah tak balekno sesuai kawaid Ibrahim. Ka'bah saiki ana unsur ingkretan. Gamane cara terjemahan Ka'bah saiki ana unsur ingkretan. Tapi wong Quraisy ora salah sing mimpin Abdul Muthalib. Abdul Muthalib pinter-pinter wong bae Kanjeng Nabi. Ya ora salah, pancen mergo mau jenenge bangunan wis tau rubuh, harus materi yang sama kan gak mungkin persis sama. Iya mungkin. Cara omah kuno iso ana watu terjan, watu dan iki masalahnya Ka'bah ora oleh ana watu-watu tambahan, no? Watu tambahan. Ya cara bebas ngono tukokno keramik Itali, tukokno watu kondi Purwokerto tadi sing watu-watu itu. Oh, Magelang bondi. Nah, tapi awak Borobudur terus. Ora oleh, napa? Enggak oleh. Akhirnya keingkret. Nah ketika diingkret itu ulama sore Imam Malik
wong tawaf normal ya sah wae. Piye itu keceluk muteri Ka'bah. Imam Syafi'i karena fanatik sejarah kon rodok ngadoh be Ka'bah. Kon nak mepet resiko nginjeki dasar-dasar Ka'bah. Akhirnya ora tawaf ning Ka'bah tapi tawaf di atas Ka'bah. Ya, Mu'in itu terlalu fanatik Syafi'i. Mulane dari Mu'in hindari dekat Ka'bah. Mbok kowe nginjek sadarwan. Paham apa? Sadarwan kira-kira pondasi. Nggon ning dinggon pondasi iku mesti lebih meluas daripada bangunan. Jadi misalnya ini pondasi, paham ya? Itu berarti kan kira-kira temboknya kan yang tengah gini kan? Lagi munggah, paham? Tapi yang aku yang gini kan tetap nginjek pondasi. Ini Mu'in darah dia nak tawaf jawisan dari mana? Jawisan. Jadi kamane kena benaman tawaf ya 2 meter dari Ka'bah. Tapi dari Imam Malik, ya biasa saya sing celok Ka'bah ya iki misalnya ini gini ya. Bicara mazhab Syafi'i ya butuh menjauh. Iki ingkertan apa? Ingkertan. Terus Ka'bah dhisik pintune loro ning kene mbek ning kene. Jadi dhisik ku penak ora kudu presiden iso mlebu Ka'bah mergo pintu kene mbek kene. Terus sesuk wong Quraisy mulai beling jare Nabi keangkuhan Quraisy sing dadekno pintu sithik. Liyudkhilu man sa'u wa ukhrifa akhraju man sa'u sing teng hadis Muslim. Jadi Ka'bah jadi itu pangeran yo unik. Wong ngerti Ka'bah mulyane ngono tapi dirubah. Dan kabeh kuluman alih apa waya bahwa tidak diberjalan. Jadi Nabi pas umur 36 itu Ka'bah rubah yang mergo apa? Banjir. Akhir era Umar kan wonge modern. Akhirnya gunung dirubah. Bagian dirubahno dikai irigasi. Jadi pas Umar itu maju. Mergo mau selagi Ka'bah bentuknya di cekungan pasti setiap tahun atau musim banjir kena. Ya wes akhirnya dikeno irigasi cara saya cekungan itu kamane itu loh gunung ono sing hibur cara saya kayak nafak berburu dan banjir itu teralihkan apa? Teralihkan karena yang pinggir Ka'bah di sana jadi Jabal Umar lawa hati itu ya ono api misalnya contoh gue raja cocok ono api nanti saya ikut bejan Ka'bah itu yang cekungan jadi masjid Mekah itu ini terus Ka'bah itu tetap medun. Siapapun yang mau tawaf mesti medun. Kalau satu biar pas tawaf mesti medun. Mereka udah ngeleng-ngeleng, nah itu nih cekungan, apa? Cekungan. Mereka biwadin, wairi di jalan. Mulanya Ka'bah oleh Quran dikenal ini askan tuh yang dzurriyyati biwadin. Mereka biasa nih cekungan. Mulanya maknanya wadin itu lembah. Jadi di Ka'bah itu posisi nih cekungan, bukan lembah. Iku wabi biasa iki feeling no, jadi ya ana apike wabi meskipun desainnya modern, tetap agar apa ngora Ka'bah itu medun. Tapi serah mungkin banjir karena ini bangunan tinggi semua, cuma ning jero Ka'bah medun. Kok ngilingi dhisik diwadin apa? Diwadin. Iku robat cuma. Mulane ana Zam-Zam iki ana masuk akal. Itu pangeran senajan to kabeh bukti kudrohe Allah Zam-Zam ana masuk akal namanya. Karena memang kenapa di situ ada sumber? Memang ini cekungan terdalam, apa? Logikanya secara ilmu geologi kan semua air dari atas itu kan menuju ke paling bawah. Lah memang Ka'bah itu di cekungan terbawah. Makanya di situ akumulasi sumber. Nah, terus di situ ada Zam-Zam. Itu pangeran. Jadi pangeran juga mukjizat, tapi tetap Allah ngekei kesempatan akal ngerti asal usul mukjizat. Maka mau memang ning cekungan, apa? Kan ya wajar cara akumulasinya banyak air. Meskipun tetap itu mukjizat ya, karena nyatanya disedot gak pernah habis. Tapi tetap ono logika. Setiap Allah ngertakno sesuatu mesti iso dimuakkol, iso dinalah. Mulane ini askan tuh min dzurriyyati biwadin. Mulane gara-gara cerita Ka'bah rubah zaman dhisik mergo banjir. Iso mbok bayangno kan dikepung gunung. Paham ya? Terus di ini ning ngisor. Watune ora watu. Cara saiki ngono cara bebas bangun bocor. Saiki wis ring piro, paham ya? Selesai kan? Selesai. Ring piro, pondasine piro, kurang mantep dipaku apa? Bumi. Ya tapi kan ra oleh ngono. Berarti kayak nawafi ngubengi bendrat kan? Enggak keren, ora Hajarul Jannah tapi Hajarul Bendrat. Terus semen gresik, berarti Pak Anta tuh kalah semen. Paham? Itu kacau kan, orang sakral kan? Jadi waktu ini Ka'bah uane. Kalau ndak teng bolak-balik dulu Ka'bah. Kalau angger tawaf dalu-dalu, tak, iya macam aneh bener. Saya bandingkan dengan waktu-waktu seneng Jabal lain itu, iya macam beda. Lu apa ya?
Soalnya aneh lah, pokoknya nggak sama dengan watu-watu sini Jogo. Jadi dan itu siapapun tahu, terutama Sayyid Abdul Muthalib tahu. Akhirnya bareng rubuh digoleki watu yang itu memang yang watunya Ka'bah. Watunya Ka'bah. Ya akhirnya kan otomatis nyun sewu yang mesti gelem ra gelem mingker. Itu yang disebut pakai materi awal ya kudu mingkret. Terus wong Quraisy iku zaman dhisik wis tasawuf. Moh ketika proses ono dana besar, kuatire haram. Napa? Haram. Mulane dawuh ulama-ulama lifaktihim mimalil halal. Kalau pembangunan ini lama, kemudian ngentekno biaya, takutnya Ka'bah ini dibiayai uang yang tidak halal. Jadi prosesnya orisinil, pembiayaannya juga harus orisinil. Ya, akhirnya natijanya keingkret. Nah, ketika diingkret ini jadi masail fikih. Apa jadi masail apa fikih? Sing Imam Syafi'i fanatik sejarah. Sehingga dari beliau, tawaf yang mau bengi Ka'bah, ora oleh tawaf kok di atas Ka'bah. Padahal dia nak kemepetan itu potensi di atas Ka'bah. Nah, Mbah Mun sering ngendikan zaman kula ngaji nanti saat niki sering ngaten. Ana kula suwun dimben anak kita kira haji, anak tawaf itu rondo ngatur sithik saja. Ben sae mujma'. Apa ben sae mujma'. Tapi nak sampean ke nak ana wong tawaf mepet Ka'bah ya oleh wae ya ono madzhab napa? Tapi kita sebagai ahlul ilmi sing untuk sanad sing guru-guru untuk ngatain dia murni min aini makola rusyaikuna. Tidak ada yang saya mafhum min aini makola rusyaikuna. Itu rontok dan benar-benar tawaf nawafi Ka'bah, apa? Nawafi Ka'bah. Karena kan jenenge tawaf kan ini misalnya iki kitab, sing jenenge mubeng ya ini jenenge mubeng. Ngubengi kitab. Misalnya ana wong ning kene jenenge nggahi kitab apa mau ngubengi kitab? Nggahi kitab. Nah, artinya kalau mepet rene iku ning sandarwane Ka'bah, Bang. Jadi kowe di atas Ka'bah. Mulane muin kan berkali-kali ngene hindari kamu di atas sandarwan apa? Di atas sandarwan kira-kira ya pondasi. Karena sampe takut, tapi saya kira ketok Gus. Itu kan karena desain sekarang, tapi potensinya itu memang iya. Kalau bolak-balik matur. Gladaki ibu, gladak kula sik eling betul. Kalau gue eling kayak cilik, gue nak jagungan di pinggir geladak itu bisa. Kau kunani kau nak pondasi, gue luwih melubar timbang bangunan. Saya iki pos itu kan, kalau saya iki kan podo. Karena saya iki ono ring, misalnya kan cor. Terus tembok munggah itu podo be cor. Nah di sini kan gak pondasi itu tak mene. Terus tembok nguplik neng teng. Berarti kene itu cek kena digulung-gulung, paham ya? Cara pondasi kuno. Lah tentu Ka'bah kan pondasinya masih seperti itu. Berarti pondasi terus Ka'bah munggah. Berarti di sini kan masih pondasi Ka'bah. Lah iku kan terlalu mepet berarti numpak Ka'bah. Ya, tapi ya ora tak kumo luhur iku cerita ilmu. Ya cerita. Nah, sudah. Lah Nabi sering terus ngendikan begitu. Rawine wais. Sinten? Aisyah. Arep ben sejarah kata. Singkat cerita, Nabi mengendikan ngono-ngono, "Sah munggo aku kok ora mari dadi gunjingan." Ya, andikan nganti gak jadi fitnah sah. Ka'bah itu tak rubah meneh. Ben persis kok zaman Nabi. Sayyidah Aisyah nyuwun sewu ya Sayyidah Aisyah meskipun hebat ya manusia. Singkat cerita ning ponak-ponak. Iku ning Abdullah bin Zubair gitu. Abdullah bin Zubair ibu jenenge Asma itu mbak Yuni sinten? Aisyah. Cerita ning ponakane. Abdullah bin Zubair wong jenenge diceritani bulike dawuhe Nabi, ndekne lagi presiden. Ndekne mengklaim diri sebagai presiden. Meskipun nggak diakui Yazid bin Muawiyah. Wes bangun mbak ini dirubah. Jadi Ka'bah itu dirubahno sing amdan ya itu Abdul bin Zubair. Ka'bah dirubah kabeh. Mergo kepengin sesuai konsep sing diangen-angeno Kanjeng Nabi. Nah Kanjeng Nabi sempat nglampahi sing diangen-angeno Kanjeng Nabi. Jadi takok cara Jawa, "Bulik persisnya dawuh Nabi piye ngene-ngene ber-ber." Jadi Ka'bah mesti nganti tok kene. Oke, ini presiden rubon. Pas dirubon wong Mekah iku eling asabul. Dadi wong Mekah ora ono sing nyawis, ora ono sing. Jangan-jangan Abdul bin Zubair kaya Abraham. Itu melayu kabeh, Mekah pun sepi. Abdul bin Zubair yakin hadis itu sahih, karo jawane hadis sahih. Zaman itu rasa cita-cita Albani ya, pokoknya Abdul bin Zubair yakin hadis itu sahih. Albani rumur berapa? Yakin hadis itu. Akhirnya beberapa orang yang yakin hadis itu ngewangi Abdul bin Zubair. Ngewangi ngrubono napa? Ka'bah. Wong Mekah itu kuat, delok kok dirubah. Buar nganti Ka'bah rubuh gampangane.
gak ono azab ya ora ono burung ababil. Akhirnya melok ngewangi kabeh ternyata bener ora ono azab. Apa? Ora ono. Akhirnya dibuang. Bangun jadi. Duati bareng jadi normal kabeh. Terus ini amin sholat yang kono istiqaf ning kono. Wala zaman akhirnya barang perang kalah. Ini juga ada ini Yusuf Hajjaj bin Yusuf dan Hajjaj bin Yusuf yang panglima perangi sinten Yazid. Jauh barang kalah Yazid ya Sofia. Yang berbau Abdul bin Zubair hilangkan, kembalikan lagi. Engkau orang aku nganggo Ka'bah tipe edin. Akhirnya bongkar meneh. Diingkret meneh. Jadi ingkretan sing kedua ingkretane Hajjaj no. Sing saiki paham ya. Tapi ya balik asal, tapi asal sing wis ora asal, apa? Asal ora. Nah, ya fakire wis. Ra Imam Syafi'i. Imam Syafi'i wong pinter. Ora ono wong cerdas kaya Imam Syafi'i. Wis cerdas dekne wong Quraisy, muga turunan Muthalib. Kodho ning Imam Malik. Hadis ini sahih orisinal. Kita harus cara saiki bergerak ngrubah Ka'bah meneh kaya Abdul bin Zubair. Ngamuk Imam Malik. Wis geman dadekno Ka'bah matjaron lil muluk. Dadi gagah-gagahan tiap rojo kepen rubah. Wes keliru lah, gak oleh Ka'bah dolanan. Terus Imam Syafi'i nggih derek. Jadi satu-satunya cerita Imam Syafi'i itu karena Imam Malik termasuk itu. Kula niku tiyang kuwi. Nak hadis iso kita harus bergerak. Dari Imam Syafi'i terus lagi cek semangat demo itu. Ya, demo. Dua demo 02 misalnya. Saleh terus. Imam Syafi'i jadi termasuk sekarang peristiwa di mana Imam Syafi'i didukani Imam Malik. Ya bener aku saiki kuwasa. Pasti Imam Malik sudah keren. Artinya beliau seorang ulama yang didengar fatwanya oleh Abdul Malik bin Marwan. Dia kan waliul Madinah berdoa. Sebab Imam Malik pasti keren. Jadi cara saiki dia ulama top yang pasti didengar apa? Pasti didengar. Imam Syafi'i usul. Imam Malik ngendikan ojo terus. Kok akhirnya Ka'bah dadi mal abali salat. Iku dolanan rojo-rojo. Tiap rojo gedeng rojo sebelumnya merubah apa sing dilakoni raja iku. Tapi Ka'bah jadi objek. Jadi kemana cara orde baru sing berbau orde lama dihilangkan. Paham ya? Barang Pak Harto kalah sing kuasa mega sing berbau Pak Harto misalnya hilangkan. Iya lah nak terima bangun ratan rapopo iki Ka'bah nol dari Imam Malik iki Ka'bah. Napa? Ka'bah. Ya Imam Syafi'i ngendikan dia pun namatan samina wa. Tapi Imam Syafi'i tetap fatwa besar-besaran nak wong tawaf kan menjawab. Paham apa? Jadi masyhur bantah-bantah Imam Malik. Imam Syafi'i Ka'bah fisik seperti itu enggak apa-apa, tapi beliau fatwa supaya menjauhi sadar apa? Menjauhi sadar. Imam Malik gitu. Ya ngono ra luwe apik. Maksudnya ke wong alim ora sampe dirubah Ka'bah ngono ra apik. Maksudnya ngono apik, ya ngono ae maksudnya apa? Enggak usah dirubah, tapi secara ilmu ngono ae dari Imam Malik. Ya tahu seneng ini dia. Imam Malik kan rapati kures, jadi ini tenang aja. Rapati di Rosso BKP. Imam Syafi'i kan kures. Artinya kures kan tidak bangunan yang baku ya. Kan apa? Nampak kue barang kan tenang ya kan. Gak dihubungan apa? Enggak Ka'bah. Ini kita tadi kalau nyalahan Imam Syafi'i beliau itu kures asli orisinil apa? Orisinil. Jarang ulama sing di daerah kures asli kata Imam Syafi'i. Madzhabul arba'ah hanya Imam Syafi'i. Kenapa muthalib? Benar-benar muthalib. Nanti ketika Imam Nawawi ditanya, Anda sealim hadis itu kenapa ada ikut Imam Malik yang ahli hadis? Kenapa ada ikut Ahmad bin Hanbal yang ahli hadis? Alasannya kan di Anna Syafi'iyah Quraisyiyah. Waqad qala Rasulullah al-a'immah min Quraisy. Paham maksud? Di Anna Syafi'iyah Quraisyiyah. Waqad qala Rasulullah al-a'immah min Quraisy. Ane fanatik Imam Nawawi begitu. Imam Syafi'i. Imam Malik tenang aja. Ini rapati kures. Tak rubah itu. Menang aja. Justru Imam Syafi'i. Barang Sule kok tak didi. Rubah barang. Ngamuk. Ngamuk itu lewati Imam Syafi'i. Jadi, kalau suwen yang benar diteksir jenazah umroh, itu enak. Itu agak. Tapi ojo omong nona itu syarat. Jadi dilakoni wae sebagai sanad kita ansefin ila Rasulillah. Ya hanya sebagai kita tetap ngesano tawaful awam sing nawa kurbal Ka'bah. Iki gue disano Imam Malik, disano Abu Hanifah. Cuma kita secara ahli ilmu dari Imam Syafi'i lah. Memang Ka'bah ngalami apa perlu. Idza dika krana are iki kanat ana apa Ka'bah qoblal Islam markazal wahdah. Iku dadi markase persatuan ala Rabbiyah. Wa sayyaruhal Islam lan dadekno hae Ka'bah wal Islam bihada tawajjuh
kelawan ikilah madhep Ka'bah didadekno wahdatan Islamiyah ing persatuan Islam. Wa fi dzalika tanbihun uti penghormatan wa tasrifun Arab lan kemuliaan Arab itu wa tasrifun lan berantakno. Apa maknane bahasa Indonesia ne? Berontok, rindu banget lho. Rindu banget. Pokoknya tasrif ku rindu banget. Apa jenenge apa tasrif syauqan. Atau cerita nih tiba-tiba toroban wahanat wa syauqan toroban itu seneng banget. Nanti bahan itu rontok juga. Kok kangkang itu toroban loh. Tapi mergo ora paham ora ro. Pokoke iku wis bener dibane jan apik ngono. Kok ndak sarap sithik-sithik aja nemen-nemen iku stres. Tapi itu bener iku toroban. Apa? Toroban itu ana gerakan fisik sing krana banget isek banget berontok. Ana wiridan la ilaha illallah wis ning dinggon ya gedhe-gedhe. Perkarane kok ana toroban. Anggo wong anggar rindu banget itu ana gedhe-gedhe. Bareng kena uang di luar sana dianggap bid'ah. Apa? Wong mangkola la ilaha wa dakhalal jannah kok dadi man harroka iku piye hadis baru iki. Jenenge wong rindu ya ana gedhe-gedhe. Dadi wong nganteng bareng didelok jebule turu. Repot mung saiki sing nganteng turu, sing gedhe-gedhe bid'ah. Wis loro-loro zaman akhir. Lan kula nu rame-rame lho ben kuwi. Ben kegiatan wong-wong debat ben duwe apa? Kegiatan. Kene sing waras wis meneng. Kene wis at-taqwa hauna. Makomku wis at-taqwa hauna. Wa siru ila satri sana-sana wa marman. Nah, kowe kesunatane kita wis bener. Nak takok, kenapa kita hati sih deh toroban wahanat apa? Toroban wahanat. Watasiku dan tulis di Makkah maring nyelamet Mekah. Allah dikang kanan kang ana apa Mekah zaman iku tahta setorotil wataniyin sak ngisore kekuasaan yang wasani. Mulane las ta'alihim bin soitir itu si harokati sin apa? Mergo cara bahasa Arab sing maknane kekuasaan iku sin. Tapi secara sanad kita maca sod. Ya secara sanad kita maca sod. Sanad kita lho asim kan macane sod. Tetep las ta'alihim bin soitir secara sanad. Tapi Imam Asim yo pere sok nak cara bahasa Arab nganggo sin. Mulane ditulis sod tapi digai sin. Mergo maknane saya toroh iki. Mulane wingi Said Muhammad tulis sing nganggo sin dan sing bahasa Arab nguasai no. Sin. Sakanat tahta Saitorotil wataniyin apa? Saitoro maknane apa kekuasaan. Terus isim fa'ile musai. Tapi kita sanatis secara qiraah niku bisa sanad qiraah lho nggih. Tapi ya secara safah ada yang baca sin. Sing maca sin berarti alal asli no. Terus niki tahta saitorotil wataniyin ana ing kekuasaane yang wasani. Watat kanat terus sayarahal Islam watat hiru ka'batillah. Atau fiteng wa fi dzalika tanwihun wa tasrifun wa tadhiru ka'batillah lan nyucekno Ka'bah Allah alatikang amaru kang umiru nggih kang diperintah sapa ngake umiru mawon nggih alatikang umiru kang den perintah sapa ngake ayat tadhiluha ento madhep sapa ngake ing Ka'bah wa ya te Ka'bah zaman iku mamluatun den kebai bisalah simiaten kelan 300 wasitina sonaman lan suwida. Dadi wong Quraisy wis maju. Jadi wong Quraisy saking percayane Ka'bah, mereka itu kan duwe pangeran kok berhala-berhala. Tapi pangerane bin Barokah kudu parek kon Barokah, rupa-rupane Ka'bah. Jadi lucu wong Quraisy yo lucu. Diarani goblok ku percaya Barokah. Diarani pinter wong pangeran kok butuh Barokah. Berhala itu orang kafir pangeran. Ben pangerane Barokah ditakok pinggire Ka'bah. Ditakok pinggire Ka'bah, mergo Ka'bah iku Barokah. Akhire pinggire Ka'bah ana 300 swidak berhala. Wong Quraisy pinter, sing pinggire Ka'bah iki ora oleh ngliwati jumlah hari tahun. Jadi mau 300 juta. Ora protol kita itu gede. Ya jadi lucu kan. Pangeran butuh barokah, napa? Pangeran butuh barokah. Lah wong Quraisy barani goblok ya ora iso. Nyatane ora ditakokne Borobudur ditakokne Ka'bah. Padha ngerti sing barokah iki Ka'bah. Lah iku sirine kena apa Kanjeng Nabi ora oleh madhep Ka'bah. Mane dawuh ulama-ulama pangeran itu tetep pangeran. Terus kepinteran, nanti mau kepinter. Senajan to Ka'bah iku orisinil pertama. Problemnya saiki ora berhala. Lah anak Nabi salat madhep Ka'bah zaman iku ora padha karo madhep berhala. Kira-kira dijadah Hubal. Bang, lah misalnya Hubal terus ngene dada terus kowe salat madhep ngono kok tetep dari Hubal. Oh, jebule madhep aku to kan ngono. Jadi akhirnya Allah nyelametno kekasih ora oleh madhep Ka'bah. Sampai berhala-berhala iku ilang. Itu pangeran. Nah, pangeran itu ya unik. Jadi ya hukum ya tetap hukum, kudu samina. Tapi tetap ana asal usul. Kena opo zaman itu 16 bulan kok ora oleh madhep Ka'bah. Kok Ka'bah mamluatun bisalah limiatin wasitina.
Jadi tetap samina wa atau tapi tetap pangeran itu kada alasan. Wa fi dzalika nazalat umurana ayatun minha qaulu ta'ala qad nara taqalluba wajhika. Teman-teman ngerti ing taqalluba wajhika ing wala-wali wajah sira. Pasti mripat sira sama. Kowe amen delok langit wae Muhammad aku yo ngerti. Kowe iku rindu kak kawalan wal yanna kaqiblatan bakal tak adepno ning kiblat sing mbok senengi bawal liwajaka satrul masjidil mongko madhepo sira wajaka madhepno sira wajaka satrul masjidil haram ing arah masjid haram mahaitu kuntum bawal wujuhakum satro bahkan kamu di mana saja aturan salatnya harus madhep kak wahai cuma kuntum lama kanu bimaka kanu mongko ana sapa nabi sallallahu alaihi baitul maqdis Syailina al-Ka'bah binahum wa binahu walaman taqalu lil Madinah tamahadat muka dadi mliki apa jihadu Baitul Maqdis arah Baitul Maqdis idza yumkinu bil Madinah istiqbalul jihad arah jihad maka ana bidalika apa ta'lifun nyenengno lil yahud istiqbali kiblat Yahudi sempat seneng mergo apa kiblat Nabi po lakinil yahud hasil dadi hasil apa al yasu putus asa min imanihim sang imane Yahudi itu maka ana tahulu kiblat tadrijan sithik itu Fakat nazala qaulu ta'ala fa inna ma tawallu fasama wa siwa manusi khafil ayat istaqiq waqad nasawa itiradul yahud ing nentanging Yahudi ala takwilil kiblah wa malan perkara aja bakang jabi sapa Allah mung Yahudi diiklan kama huwa ma'lumun fi nasil Quran Yahudi akhirnya bantah mau apa saya qulu sufa minan nas ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaihi pengiran jawab kau usah kecangkeman wetan kulon wekku ono pengiran ya mau nerangno alasan. Yang Yahudi kan, kenapa Muhammad saiki madhep Ka'bah nah dicek sampai madhep Baitul Maqdis. Pangeran jawabnya ora kok piye-piye. Lah rumang samwetan kulon wae sapa waeku terserah aku dari niku jenenge kulillahil masyriqu wal maghrib. Wa min ad-daruri al-badahi badawi sing spontan. Darurat sing spontan yen anal Ka'bah nama hiya jihad. Ka'bah ora mau arah wal mutawajjih ilaihi bil qalbi haqiqate huwa Allah wahdah. Wal mutawajjih ilaihi te haqiqat sing diadepi bil qalbi huwa Allah wahdah. Walidari kalam doro tajid ilaha ma'amaka nafsiya minal asna lho saiki Ka'bah iku piye-piye arah hakikat sing kita adepi namung Allah wis ora masalah madhep Ka'bah sebetulnya maksud itu terserah pangeran tetep wong Islam pikirane madhep pangeran wa man disampune wong tawajjah madhep sapa manil Ka'bah maring Ka'bah nafsiha ya kahanane Ka'bah tanpa melihat hakikate madhep Allah wa abadalan nyembah sapa man ing Ka'bah ya bahwa wasaniyun kafir berarti dekne wasani kafir. Jadi Daud Muhammad senajan tau kowe madhep Ka'bah aja geman kowe niat madhep Ka'bah. Tetep niate al mutawajjih ilahi bil qalbi Allah. Kita madhep Ka'bah mergo perintahe Allah. Kowe nak niat Ka'bah sebagai nafsul Ka'bah bahwa wasaniyun kafir apa? Wasaniyun kafir. Wa min hadzal ma'na la sangi sisi kitab mufham sira makna takdil hajar aswad ing ngambuk hajar aswad Allah dikang wa kang tiladi ku asarun bekas polipun kang abadi min asarima sange bekas-bekas perkara unsila kang diturun apa ma Adam mau sertane Adam minal jannati sang swarga tunggale kowe ngambung hajar aswad iku yo mergo perintah Allah nggo menang sejarah Nabi Adam di mana dia batu sing turun ke swarga bareng Nabi Adam. Tapi falesa mengko ora ana fal muradu sing dikersakno biya kelan hajar aswad tolak banafin golek manfaat walau timasi khairin walal timasa khairin. Falesa muradu biya tolak banafin walal timasa khairin. Ya ora usah ngono, mbok anggap jimat, ambung mari sugih, ora usah ngono. Ngambung ya ngambung ae, ora usah golek sugih biasa wae. Napa nak ngambung ya ngambung. Wae, dadi lucu, kon lugu ora usah tolak banafin walal timasa wa inama huwa ikhtira mesti ngambung ikhtiramun bentuk penghormatan lima maring perkara ikhtaroma kang menghormati umma apa asar usara syarat menghormati hajar aswad ya sudah kita menghormati syarat kita rupane musyari'e kanjeng Nabi ngambung kita melo ngambung tapi ora usah dadekno kok gunung kawi paham ya ngambung hajar aswad mari sugih berarti fungsine kok gunung kawi itu bahwa wasaniyun kafir dan Muhammad keren gitu wong ngono niku wasaniyun kafir Fal muslimu mongko wong Islam iku layal taji ora bakal golek sapa muslim. Iltija iku golek sing nganti ngungseng. Ya iki kono maknane yo apa yo jenenge dembas-dembas iltija lan la malja aminawa illa ora ana nggon dembesan. Enggak ada tempat terakhir jenenge malja napa? Malja. Fal muslimu wong Islam layal taji ora bakal dembas sapa muslim fi jalbi nafsin. Ing dalam golek kemanfaatan audab idrin utawa golek apa nolak napa? Mandar macane dorin utawa dur samine. Mas dari pengkalih dorin utawa napa dorin sami illa li maulahu kecuali maring bendarane mukmin alladzi rupane maulahu khalaqahu kang gawe sapa maulahu ing mukmin wahda
Wong mukmin senajan to gayane madhep Ka'bah, gayane madhep Hajar Aswad, gayane ziarah wali, tetep ning atine iku la yaltaju illa limau la. Napa tetep la yaltaju illa masih sawangane gowo jimat sing sitok amen sowan kiai ditutup diolak-walik, sing sitok golek kiai sing gondrong, sitok golek kiai ning pinggir segara. Dari golek anak hidir, wah, wes sak uning-uningine nggawa akeh anta kusuma, cek nggawa merah delima, cek dempes ning makome wali-wali nak utange akeh kabeh mukmin ku hakikate namung goleki pengen. Nah cuma pangeran ra ros, akhire anane patok cekel patok, anane Hajar Aswad cekel Hajar Aswad, anane jimat cekel jimat. Tapi tetep hakikate muslim la ya tajiu illa maula. Lane rasa mbok sirikno, mergo hakikate ning atine namung la ya tajiu illa maula. Wa illa kalamun atine ora ngono lam yakun muwahhidan. Muhammad tetep wong Arab. Tapi nek atine ora ngono awas ya, berarti ora muwahhidan, oh. Berarti wa illam yakun fi qalbihi multajian ila Allah, wa illam yakun fi qalbihi napa multaji ila Allah, iku lam yakun berarti ora ana sapa wong iku muwahhidan bertau. Jadi misalnya kowe ngamen golek mirah 5 barang ketemu mirah 5, wah iki semari sugih. Wes mesti sugih di mirah 5, kafir berarti apa? Kafir. Tapi nek duwe terus didol di duwe akeh, jimatku tak dol, berarti ora percaya jimat, tapi percaya duit ya kafir. Podoe makhluk kan duit itu makhluk. Ya kira percaya duit toh? Enggak percaya. Nek gak duit berarti apa? Gak diam to. Berarti ya setengah kafir, setengah Islam. Mangko singkong ora dihukumi pangeran. Wong ora jelas wae pangeran ora tersinggung. Kok bolak-balik mal. Wong nek ora waline pangeran salah-salah gak tersinggung. Pangeran kalau setuju beko dia, karena apa Nabi salah sidik harus ditegur pangeran. Kok Allah sangat peduli dengan Nabi. Dia mau ibarat kekasih pangeran, apa sange senenge orang nganceng no kelambi wae salah. Mereka semuanya harus ideal, no? Ideal. Tapi nak kue barang siapa? Itu jadi bener kok dia. Jadi nak ono pangeran negur Nabi, wong ngono wae kok ditegur. Kok Allah sangat mencintai para Nabi. Andaikan dilakukan kita pasti tidak ditegur. Nanti sana kok itu mimpi biasa nanti labrar.